wong belani akeh wong tresna. Mula saiki kowe arep ngapa? Kowe arep bantu arep Gantuna. Kowe arep ngrincung sikile Gantuna. Ayo, bandanan aku. Konangan putuku Antasena lebur tumpur tanpa dadi. Weh, gleleng iki saiki. Wah, suarane terus kaya nyewa sound system ya. Bengok-bengok sak penake dhewe. Apa dikira aku wedi, Mbah? Dume sampean diwangi Ndara Antasena, aku wedi karo kowe. Gong, kena kandhane ora? Ora. Lho, ora basa. Ora basa ora omong. Tak wis nekat tenan ya. Mati nang ora wujude kok. Bangane bali doyak-oyak bang plecet. Wong modar nek kene mbok ya wis. Nek ngono kowe ora kena tak kandhani. Ora, bakal ora kandhani. Antasena. Nek Bagong ora kena dikandhani, pateni wae. Gunane apa duwe abdi jenenge Bagong? Oh, cangkeme elek iki. Cangkeme elek iki pendhita kaya ngono iki wah, lambene jan senengane ngelincipi cara papak. Ngelincipi perkara. Wis saiki keleren ora? Ora. Ning aja ngantemi Begawan Duna, tetep tak jotosi. Nek kan jotosi Begawan Duna, mungsuhe aku. Aku ora wedi karo sapa. Nek kaya ngene iki aku wis nekat tenan. Nek ngono kowe wani tenan karo Antasena, sing tak wedeni apamu? Iki perkara. Ayo, Bangga, tayoni gane ngati. Wah!